sewindu suwela wase kowe lunga pamit karo aku aduh wong ayu bebojan aku ati susah mong kangen sliramu sumangga wong ayu rasane atiku Rino wangi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira bisa nabandi lebok nih wong ayu ora bakal layu Sinargan Alibra iya iyo iya iyo sewindu suwela wase kowe lunga pamit karo aku aduh wong ayu bebojan kode eli aku tetep ngenteni sliramu iyo Rino wangi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambandi jan gayeng tenan kanca-kanca matur sembah nuwun dasare yogane nom-nom kabeh yen jare bose U23 Mas U23 ning nek kaya aku ketoke kelewatan Mas
Aku cek U17 soalnya. Oh, malahan. Berarti sampai urung gada KTP. Urung duwe ya. KTP ku malah urung metu. Oke, batal lupa yang mangke ngaturaken wilujeng lelengga dumateng para tamu sing kasembul putri, langkung-langkung bapak-bapaknya wonten wingking, pangapunten mbok menawi wonten mati ketinggal, mungkin mbok menawi wonten salah setunggal cocok ya. Langsung ingkang biasanipun kersa dono swanten kasumanggaken paring Solo sinareng kanca-kanca Alindra. Ayo dilanjut wong ayu. Sumande ana ing sisihmu. Kangening ati sampun katur Mas. Matur sembah nuwun wong ayu setunggal lagun kangening ati ginarap gayeng sinaro kanca-kanca Alindra Musik. Makaro sinaren kalian Los Audio Personal Ugi Win HD Multimedia Live Streaming Gojo Lighting wonten dalem aku